Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu yang kula hormati, wau sing kula omongaken bahwa sesampune temuan terus dilanjutaken karo acara kaulan, lebaraken kaulan karo sederek Joni. Sederek Joni mangga diaturi munggah ning dhuwur panggung supaya pelaksanaan nadar kaulane jage beres. Bapak Joni, ini kan awak nek kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga. Warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Pripun? Bokap kula men ndak semangka. Dudu brenduk. Anune wong, anune mah. Dudu. Masyaallah. Bokap si setan gundul. Sampun kot. Nggih, mangga Mas Joni. Nggih, nggih. Kula badhe ngomong kriyin. Sumangga. Dumateng para undangan para sekabe ibu-ibu dan bapak-bapane ahli waris ahli waris mati baris iya waris baris lanang baris wadon rehning ibu wali maku bengen pernah ngomong ayo ngucap ucap bahwa engko nok endang tinggi iya endang bener ya pengantin wadon. Pengantin wadon. Lanange. Lanange. Mas Paris. Mas Paris. Iya. Lanang gue. Iya lanang. Apa kan lah yang ngomongnya kayak. Bengen pernah ngucap ibu walimah, lamun nok endang payu laki. Payu laki, ya payu timurung. Garep ditanggapaken sandiwara Joni. Joni aneka, bener, Joni aneka, bener ki ya. Bener ya kula. Sandiwara aneka tunggal sing ana serie. Pawidian. Si Pawidian. Seri endi? Ya kini. Hai. Ndas semangka. Cocok tau. Lah seniki sampun kebuktian. Nggih. Nok endang duwe laki Paris. Paris. Mas Paris terus ditanggapaken sandiwara Joni. Joni. Nah, dadi karena kauleku menyangkut ning Mas Joni. Nggih. Dadi sing lubaraken kauku ya kudune Mas Joni. Ulang. Engko kula sing ngatuti. Nah, seni. Nah, nah. Terus ana embel-embel aja Mas Joni. Pripun? Mas Joni dikalungi duit. Wah, wow, iya bagus. Dikalungi duit karo lumpang. Aja lumpang. Duit bae ya? Duit bae. Bukan lumpang kedik dikalungi mong. Ngaco. Dadi dikalungi duit. Mangga, dikalungi duit dingin. Nggih. Kolon ya? Yap. Amberan gecek beleh. Iya. Ah, enake mah dilubari dingin. Priwen? Dilubari dingin. Iya, mangga, dilubari. Dikalungi. Mas Joni sing lubari kula sing nyaksene. Nggih, sumangga. Mangga Mas Joni. Nggih, kabeh saksenana wong ancatan. Kosia maune duwe ucap pengantin wadon, kosia payu laki. Iya. Ya arepan ditanggapaken sandiwara aneka tunggal. Iya, benar. Sing ana Mas Joni. Iya. Ya beli. Gusti Allah orang ngutang enak, manusia orang diutang. Bener. Aja nagi ning dalan perapatan. Aja. Aja nagi ning klasa bantale. Aja. Sekar nah, kentar, sekar kentir. Iya. Kentar kegawen ning angin. Angin. Kentir kegawen ning banyu, budak lupar babar luar. Bubar luar. Nah. Gih, ya. Para ibu sampun disaksini para masyarakat para ibu. Ya iya. Bahwa nadari ibu wali maki wis dibayar. Bayar. Nah. Mangga. Dadia sing rumah tangga sing sakinah. Amin. Mawadah uga warohmah. Amin ya robbal alamin. Amin. Muga-mugaan jodone sing langgeng. Sing akeh rezekine dupai anak ya loro bae. Nuruti program pemerintah. Iya. Ya bener. Oh, amin ya robbal alamin. Amin. Ki Mas Joni aja enak-enak sampean wis dikalungi duit Gih. Ya kari nembang e. Oh. Ini pengantin pengen dongkit jebol. Pengen ditembangi. Ditembangi. Ya, ayo. Siapa takut? Bari disaweri mongonon. Disaweri. Iya. Oke. Okay. Ayo ayo. Yo, wong wadon tak kula ta sinembang. Sinembang siapa bae? Si siapa bae? Iya. Ya wis wong wadon.
sing nembang wakil tuan rumah. Wakil tuan rumah mah. Bagus. Ayo najak, najak. Ayo. Najak. Ya, ayo. Ikoko. Item, item endi item. Eh, ireng, ireng. Item. Iya, item ireng. Ya, mangga item. Cuma enggak dikaturi naik ke atas betas. Gelem beli item aku. Embu. Lamun ora gelem diganti Mas Joni sing nembang. Kita baik. Wis enaknya mah dipersingkat. Ayo bari ngenteni. Jadi si nembang Mas Joni baik. Kita baik. Bener. Ayo. Ya. Tur. Pangaten lanang pangaten wadon. Udah barat. Oke. Sawer, Mas Paris, sawer pengantin wadon. Ya, ya yu edam. Mas Paris, Mas Paris, Mas Paris. Pikir pusing, awak jadi gerin, Mas Paris. Das buyak. Sampai tujuh kali gara-gara wong teman dulu kesati si akire deleng Mas Paris kaya wong siti. Mas Paris, kamu Mas Paris rasa getun kaya setengah mati. Aduh, wong teman tidak di sini. Tak coba arepan luru ganti. Mung orang nanasik tak senangi. Pengantin wadon, pengantin wadon, Yayu Edang, Yayu Edang Mas Paris. Paris, Mas Paris. Mari ngenteni biduan sing munggah. Heye. Ya, sawer, sawer, sawer. Pribasane udan bara campur angin edan ke barat masih mending Mas Paris dingin. Senajana ake kembang ingat taman tapi masih wangi kembang melati. Senajana ake bocah perawan mong orang nanasi kaya Yayu Endang siji dingin. Rasa getun kaya setengah mati. Dumas Paris, Mas Paris keduhung wong demen tidak di siji. Tak coba arepan luru ganti. Mung ora nanasi tak senangi. Waya. Hei pengantin. Hei sawer sawer. Ayo sawer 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 sawer. Hei wakil pengantin. Wakil wadon pengantin. Pengantin wadon. Wakil wadon. Pengantin wadon. Hehehe.
aparat masih mending Mas Paris sing dingin. Mas Paris, Mas Paris, Mas Paris. Senajana ake kembang ninge taman, tapi masih wangi kembang melati. Senajana ake bocah perawan, kok orang nana singa tak senangi. Pikir pusing awak jadi gerik. Mas Paris, Mas Paris, keduhung wong jaman beli jadi sisi. Tak coba arepan luru ganti, mong orang nana singa tak senangi. Matur kesuwun, wis matur kesuwun, matur kesuwun. Ayo.